Bromo. Wedan. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Ucus. Wah, semoga kowe. Aku ki nek ngamuk mataku lamur lho. Petruk sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibarake nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger diwa-diwa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, Urung ana sing rumendlepe tak jabut. Parang kula ngaturaken sembah, sumung keping pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. kono kan Petruk. Padha raja saprabamu. Sinuwun Mandura. Ya, Wilujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja saprabamu. Nering sambikala tansah pinanganing kawidadan. Bekti kula konjuk. ya tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Tru. Piye? Sinuwun lho, Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku ya kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ponokan Petruk Padararja sak praptamu. Peremban Durna Heeh. rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih Peremban. Tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padararja sak praptamu. Lho, Penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya, tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya, Bagong wis ora kepenak. Petruk Padararja, Ndara Sencaki Wilujeng. Bagong Padararja, Ndara Sencaki Wilujeng. Petruk Padararja sapraptamu. Ndara Pati Udawa Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya. Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. Oh. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi arti seminggu kok glelengmu ra jamak-jamak. Ah ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae Tru, iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul dina teling ron kelapa. Apuran tambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjul paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun ngadi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho dipun utus
diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis bareng langgar dibuka bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis bungkap diwasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Wah, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pita, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Dik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saweloke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nek ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Ngarep maksude bojomu seneng karo Bambang Senet napa? Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane aus males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe saya ora iso omong. Mbah kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu tuh penyakit bisu kok lho. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambimu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kok modar. Lah terus wigatine, lah sasampunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama
sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Lorotemon. Heeh. Wis, cekak-ceket lho. Gak dilamar ketoke iki yo kedaya ngene iki. Gawa Lesmana barang ketoke ya ming arep kepengin ngarepke Endang Lorotemon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Lorotemon, nek adiku nglamar Endang Lorotemon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lorotemon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Wis cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembeke sing apik-apik. Mila ingkang saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Lorotemon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lorotemon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lorotemon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lorotemon, mergo Endang Lorotemon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaud dening Lesmana bakal tak paring aku utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nang yen ora gelem mestine Koko Prabu Mandura bakal adrem nggone mboyong Endang Lorotemon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karangkadempel omong karo bapakmu matura yen Endang Lorotemon wis bakal ditanting daud karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora bae-bae lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lorotemon ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lorotemon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karangkadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyentri-nyentri kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Narendra Titis Sanghyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho, nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye?
ora sampe nakmu dhewe ngucap nang karepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Ndra. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane kono minggatna. Ngono iku kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aku ndek cangkeme kok nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene, perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Mestina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratune rada kocluk. Apa sampeyan ikhlas? Anak sampeyan ndang lara temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan iki mang pinggir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa to? Ambo. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku nek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa nglakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe-rawe rantos, marang-marang bakal putung legane atiku. Maring jajaran sekretaring gauna iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal 27 wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrawili ucapake kurung grojogan nerwete kaya bete sepun bawa tegaran. Bagong. Biar apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entuk-entukane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Radene wong ngene iki sareh. Woh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak ucup-ucupan ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jarembukan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jarembukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Mestina ya kuwi Lesmana Bandra Kumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Bandra Kumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iki. Gong gah.
Anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon Bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki walah dalah hukum. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wae kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Jar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti kamane wong neter kadidayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papan neter kadidayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek getak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papan neter ayo dijajal perkaraku menanti. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola caedan lan bagus. Ayo metu sapa. Wah, menung suara tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, Bagong aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kena-kena. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning Petruk kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengete ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-unake wong tuwa mata-matake.
Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe lesu. Iki jamono. Ana kanan kaya ngene kok Senjati minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek nesu sapa tak nesoni? Ya wis. Apa kowe? Seneng kowe guyu ta kowe? Ngomong ditotong iki gampang kowe. Mboten Raden. Wani kowe. Mboten. Utawa ya ngono, prek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duduk. Duduk kok muni dadu ora. Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan bae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Nek sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Lemrane wis engko tak tepungke Prastiwi wong. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya pengen kowe. Glundung-glundungke beres wis. Mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temen. Wes, mengko ndak bapak malah kokan mikir, malah stroke. Ora mung kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak kewangi Petro enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing wangi. Ya sing hati-hati. Piye kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasa perang mergo iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temen ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo
ngarepe manten lantang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabok ratu 1500 apa piye mangono radong apa ya? Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur. Kula ceret-rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora yakin. Nek kowe tenan, Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju, tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing pengen nyileh 5000 urung balekke kok. Sisane tak gumbung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong, ora ketang sak triraman, rong triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ranggana magawiya gelarira wang-wang Petruk Kanthong Bala Ndara Kartomarma ya ana ngarepe pepundhen ana ngarepe piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tok sing wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sunan Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret wong Petruk mati teng mriki bagus yen kono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong 5 Petruk niku nek bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong 3 4 5 Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora-oraban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu kene merganing pati Petruk man maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemiwat kowe ngregem jimat kowe wani dados siabang kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karwanmu kendara dene katane Sotama kula ladeni Ndara
Celuk lagi lah Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tu jalan berbucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gebelo silahmu Wendra. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati. Pendekal
saka negara Kestina ya kuwi Halya Dulmagati rasah kok kan cangkem wah cangkemmu kuwi kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa kelablak kowe nyo lho maksud lu sampean mriki ajeng ngelabrak kowe nyo timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin sing dadi nyatane nyo wedi marep aku tak mungkur nyo milih awake Petruk cilik loro gede sambat meguru karo kowe 20 taun waduh gleleng tenan cah iki mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane yo bukteke apa piye sampean ngantem kula ngrasake lara kula meguru karo kowe 20 taun tanganku wis kondang tangan tengen iki jalatan tangan kiwa opname iya sing dadi nyatane nyo mati jeneng aku ya tibano modal kowe iso ya wis semplok sing semplok apane wajigul lha apa-apa to kena ora apa-apa ngene kok ya mati ambyal mburi nggo gaman wah pamel tenan iki ngece kan aku bacok modal iya lho kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celulut celulit mate jenenge aku ya modal oh iya iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng tenan penjang lah kunyiling ngene cah klithih iki lha mate wae wah berarti klithih iki gaweamu wah cerewet cucuk botol ya kok ijo anggul lah apa-apa ora apa-apa cananane pokoke sitoke tumbaknya mati modal edian lah apa ora apa-apa Petruk ngapa aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti baleso baleso aku lah bakal wegah dibales Dulmu ganti nganti kalah kalau ponokan Petruk disialke ning surat kabar bilang bebalang dengan dia kalah kalau ponokan wo asal derajat baru jar kinar tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenarone kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora mati kula kan mungsu Petruk kalah pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi kula sumanggaken kula sampun boten saged ngrawat pejah kula man nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama tumbak disendal arit tiba teng sirah kula nek boten sirah kula sigar dadi loro untung kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ning numethok agak mundur kon maju sing jeneng mumet niku ya kudu mundur ke tombose aja sak penake dhewe lah piye Dul KO kalah ngetenipun kawon man musuh Petruk kok kalah iki bola cok ngombe karo Petruk nek sampean ora percaya karo kadhedan Petruk mbok jajal kan iki cengkune iki maju mungsu karo Petruk ora maido terus iki niku nyambut gawe tenanane cok penake dhewe ora kalah
arep endi ngaco oh lho kabeh awake iki nek mboten muntil pal wale muntalpil jenapa lah iya sapa sing urung maju watak Citraksi ya man arep maju kok seselo menawa selo ngomong suwe Petruk Patenono wis rampung po pun kok cepet kula niku nenek nyambut gawe cecek wis rampung pun ora kowe iki mau rono ngopo sampean ngomong napa Petruk Patenono lho Petruk to heeh lah krungumu wah salah komunikasi kukru Citraksi ana krupuk entekno kerupuk karo Petruk rak beda to padha buke padha buke aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ngentekke kerupuk sing wingi ya kleru sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk ade terus maju mungsuhe Petruk mbok modar nek wani ora wani mboten lah terus cenanangan ki mau ming apa gayang ki Mas supaya aja sepi Mas adeng ger anak Prabu Mandura kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo kula mungsuh Petruk kanthong bolong kula semangat Pamalayo Liul Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang kuyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajre kan Petruk kanthong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong lah ora apa gedhabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas Petruk kanthong bolong ora mikir kono-kono dhuwur wancana takon dosa glandang negara Satya bang wajahe wudon diplatat oh iki wudon to wudon kok ning dada ayo men aku kule dhewe-dhewe ini ngapa mungsuhmu teka mungsuhku sapa Prabu Baladewa Patih Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok manuswaning jajaran sekutaning baune iblis ana Petruk kanthong bolong ora minggat grete nengkala dulontak Baladewa Melayu aku ya Melayu sing arep musuh Baladewa mau sapa sapa lho tak antil tenan cah iki sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa lho cangkeme sapa tutuane sik to sing ngomong ora kowe to lho masa ora
Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelek kana mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye hah ora ngendon-doni wong wani ya nek mati nganggere dicas ra urip meneh padake HP ora nek kowe mati piye mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku mundur hati-hati lho gong oke ora usah kuwatir Baladewa kok ngendel-ndelke ora bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah didol karo Baladewa ning kowe engko mati wis to cewek kowe iki kono minggir kono ya mati tenan aku iki nang ketoke Prabu Baladewa teka Petro nanti Bagong Petro mboten wonten kowe ndelek ke Petro nyotampanono blus aku kok ya dadak aleman to ya iki kan dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ya bismillah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adikku cah bagus Semir bedene ye kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya Pak kowe iki jare dewa aku batin ngrekasa yang ngene mungsuh Baladewa nek kowe ora ngewangi karo aku mati Pak nek aku mati piye anakku jek cilik-cilike Pak Petro ora gelem ngewangi iya Pak ngapa kok malah nangis ngapa rene iki aku ora nangis aku iki merapal apa aji Jaya Kawijayan kok mripate ana banyune mongko nek motos ngene iki mesti kowe gemrojok kaya Tru kaya ledeng to mundira oh iya aku lagi nyuwun pengayoman muga-muga Bapak krungu pesambatku le ngutuk kongkon tekan negara Ndarawati ameng-ameng nyawa tenan Pak aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara Pak weh sinuwun mandura matane lho sik lho coba nyuwara kowe ngapa itu kowe ngapa lho apa kok melu keplok to lho kok iki sik kowe Bagong to heeh ngiluwa nggo ngono ra nggo pengilon ra nggowo cilik ongotan kae kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta ha ta wis sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kandang-kandangmu ha ta ora trek mbiyen ora aku ya sok ngono aku ngerti kathoke bojomu kok weh yo sikut mudhar ora ngapa yo delok rumahmu lho jagat jembare ora jamak geleleng ya awas dadi Baladewa to ora ngerti aku berarti iki bapak bantu ora awake dhewe wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak jagat dewa wae iya jagat bae tunggal Petro kowe iki ngopo kowe ayo Petro kowe menjadi batur sedherek menantep atiku oh iya wonten dawuh sinuwun Petro ngandung wonten dawuh sapa sing ngendasi ora kowe Petro sinuwun mandura celele bakun cepet celele wah ora
dadi ngrele ya. Wajane iki griyane iki top iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, Mati nak sebagai Baladewa. mun aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Betul kan wonten dawuh sini. Mundur ada ceceki raimu. Oh iya mistaken jam. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep mutar kok dadak dandan. Mudar ndasmu. Oh senengane cangkepe. Oh iki ujak-ujak adine wani kok. Wis nek ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ning capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah nggo nguculi seprup apa piye? Wis anane lah, pokoke anggere duwe pusaka ya. Gumun aku gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah, cok mau kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cukup naring bawanaya Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngatur. Apa ini? Lagi aku kok ngadep pocok gede ini. Ini kono Baladewa ini. Iki sapa iki menungso ora tataran nandang karo Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekarsane. Ora usah bengok-bengok. Lha iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengamu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo mana? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora panek iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah manus paling jajalan. Wani ngembari mana-mana sing nata mancur ora Baladewa. Jajal Kyai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lakune nang bengkel reparasi Honda. Dapur. Orang guyu ya. Kowe kok ora pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kaya gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Ayo ngapa wae? Manus maning jajalan. Iya iki. Iya iki. Lho karo dhewe kok lali. Iki Kyai Nenggala. Wis kowe ra usah gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki Wonten dawuh. lah kok ora Bu Baladewa ana loro kae piye? Padha geluk uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, kula derekaken ora.
Prabu Latri Kendel, Koko Prabu Latri Kendel. Koko Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Lha Cocondolo Satra Pangadas Mulya Lanjut Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Koko Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Jawarmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake penggalih pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya, ning aku jaluk Kresna won madhep rene kuwi. Malah diarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok ngono? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika Koko Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Koko Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki ora bukasi ya. Padha becik sawetawis. Liring sambi kok ora syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki kok iki. Wah, setan rasa kowe atas sing Mandura Bala kebayang karo bak lara atiku Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa nindang lara temon. Lho. Nindang lara temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni kepanggil saking pinanganten putri. Manten putri niku napa? Temanten kakung kedah nitih di panggung ing saged tata jalmi sakngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Winjingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sristya warni saha dewa bagus. Ya. Winjingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula weninggang Lara Temon Koko Prabu. Anoman Kakang Setu Bondo. Iya. Ngopo kowe martek kaji pamelik? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Guwa Silomanglik. Kakang Setu Bondo. Anoman piye? Ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungono marang Anoman. Lho. Lire piye? Angger Gatotkaca rawuh ning Kendari Sodo. Nyun sabiyantune Kakang Setu Bondo supaya gelem dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya kelakon nuri dawuh karo putri Ndrawati. Wah,
Wah jagat Dewa Bathara lah ora nyono babar pisan. Ado-ados kowe nggo selo mangleng tekan Kendhali Jata nganti tumpaki karo anake Semar, Kakang Setubanda. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lho yen nganti Kakang Setubanda ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar, Kang aran Bambang Senet, apa kira Kakang Setubanda iso nampa dukaning Kakang Semar? Wah, yo aku manut budal dina iki. Ayo, anu tak dereke.